Yo, posisi ning kene yo. Hawane kok kudu mangan pentol. Ayo pentol bakso, 1000. Lumayan iki wareg iki. Lu takjil Tumbas. Wah, kowe nek. Nah nek kowe kowe Kangkang. Alah, Iki dudukan apa ning kene? Mremo aku kok. Loh, kowe yang mremo pentol barang kaya nyang. Iya, lha mau bakul bakso terakhir mremo ning kene. Lah. Sewunan iki. Pentol goreng ana apa ora? Ngerai. Pentol bakar ono pentol goreng. Ih. Oh, Iki komplit ora pentole? komplit barang dhewe ono kok. Oh alah. Tapi jare sing rasa apa? Oh, gule nek ana gule. Gule raimu iku lho. Iki pentol bakar iki, Mas. Lah jarene emang komplit piye to, Ya Kang? komplit maksudnya ono sambel sing bedhe, ono sing asin, ono sing legi. Oh alah, Ngono sambel lho. rasa jagung nek ono. Ora rasa parisisane. Iso iku lho. Pironan ki pironan? 1000. 1000. Makan di sini bonus. Makan di sini bonus. Bonus uduke. Ngono. Ya. Iki ning kene manggone ning UMKM. UMKM Bloro ya, Kang? Bazar. Ah. Setiap bulan Ramadan ya, Mas ya. Bulan Ramadan. Bulan Ramadan. Ya wes. Iku gosong gara-gara kowe iku lho. Lah apa kowe rene? Ya ki mau pengen delok UMKM ki lho, arep berburu takjil ngono lho. Takjil raimu jam piro iki? Takjil wayah traweh re. Takjil iku lho. Kowe ngerti kawanan apa ora? Ono kawanan ki suwen aku ki, Mang. Lah raimu ngono iki tuku tenan apa ora iki sida apa ora? Ya sida no. Tenanan apa ora piro-piro? 2000. 2000 iku lho. 2000 ora teko telak to. Piye karepe cah iki? Ya wis ono, Kang. Ora Sida aku. Ora sida. Aku ape berburu nang KMC kok.